Sedo muncul Gus Bahar, muncul Gus Kausar, muncul Gus Robert, muncul Gus Miftah. Niku agama. Politik mengke sing sepuh-sepuh sedo muncul AHY, muncul Mas Kaisar, muncul Gibran. Mergo alame beda. Dalang ki ngoten apa? Stop ya takut. Niku urusan sampean aja. Kon kerawitan nggih ngaten, para pumpu sedo muncul generasi kerawitan. Dalang nggih ngaten, artinya alam nanti beda. 10 tahun, 15 tahun pergantian alam. Lah nek sakmono kae kuwi ganti, nek gak nyetak dagelan muda-muda sing iso banjol, wong Indonesia atos rasane. Ben nek wong mesem kudu ikhlas, perkara payu usane Gusti Allah. Buktine percil lan silat, aku ya tetep laris. Ning rego tak done. Manajemen. Manajemen. Yo danem tak. Sinten wonge? Saya ada bicara kau bertanya iki piye? Sinten wonge? Sinten wong Iki bawa ngoten Pak. Oh, bawa to. Bawa. Terus Liriknya begitu. Oh, iya, iya. Cakepane. Niki kula temu mesak. Kabeh mesin. Ora enak sing apik, ora enak iki sampe. Lho aku ana wong sugih iso. Sapa? Aku Iya aku percaya. Iki anak wong sugih lho Mas. Alas gumitir iku gitu Mas. Mula nek Januari gak panen kethek. Gumitir apa sarongan? Hari iki maune ora tak cerita. Yang ngoten pisan. Sinten wonge ngono to, Mbok? Nggih. Nah, biasanya Pak Deyoko ora ngrecoki kok ngene. Sinten wonge lho Pak Deyoko? Sopo? Senengane ngoten. Pokoke prinsipe dalu niki aja enek sing lucu, coba Pak Deyoko. ah, sing dijogoki akibat gurine. nggih. Saya peraturan. Nggih, boten boten. Kecil iki ora kene lucu-lucu lho. Nggih, nggih. Dijogo ra siap ke preman lho. Nggih, nggih. Antamane wis kuwi. Premane ra iso keren. Wis sebab e. Lah kekeren ning pojokan. Matan kelong tilamawon datang lilir didiane apake kan suarane apik kabeh. Berasa sinten? Sopen-sopen. Mondol kira karo-karo. Padha. Gerakapan graya iki sing isa nyoro wedok bareng to, Pak? Bisa, Pak? Ayo Nganggo kuwi deh. boten sah nangis. Yo nangis ku gagas sampe nek anu ki sing wayang sapa. Kok gak cocok malah sing dipurba kan sing wayang ora enek. Ora. Kono sik suwi. Sampeyan ki cara nyek 1000 tur mayang niku sing ngurusi sinten? Kon wedok napa lanang? Wedok, Wedok lho. Ben ajene wedok lho. Kok dadak nganggo cukup iki? Boten dehem, dehem. Awake dhewe cuk upane lho, Dik. Saniki grupe niku. Bacane Pripun? ngene. Niki nek banyolan kuno. Dagelan kuno. Nek sing bawa api ambune tek suwiyo sedak kandang sapi to.
Dari surat terus irung. Wis ngono kuwi tok. Bisa eling bayolan lawas. Nolen anan. Awak dhewe terus. Memang gak mau dompet. Aja jenengan sampean. Percil. Aku ngerti. Dia kenalnya buntek nih sama entek nih. Nyedak kula pas pada sukar. Lah kok dompete Nek mendiyo. nggih kula desek-desek lari. Dompet iki 3.600 kula duweni sinden. Tak bosok karo kuwi. Ini karo sang guru Oh, sejati ya. betul apa-apa lah. Ikhlas. Ikhlas. Aku ora. Sampeyan sing kedone kok malah ora. Lah ditugek kuwi. Lanang. Lu buntek nih sih terus baru ke lanang. Lah awakmu mulai ngabani yo gak pas entek. Sorry bro. Bacange kula noleh mriko niku Nggih. ya harmonise almarhum Mas Parjono Anu kaliyan Bayatmi. Bayatmi Hah? mriko sampeyan becik sinten Dik? Nggih. Kartiem napa sing gari sing dipasang Karo sing ndi Pak Dik? sing akeh Gusti Benawa Iwas dikagas cepulane amung ngimpi Lah, tenan to. Niki pun wedalipun untuk Mas Arif Sarjono Sarjana Hukum. Selamat ulang tahun Kang Arif. Oh, belum tahu. Nggih sakniki niki jam 12. Pas niki. pas Ulang tahun nih Kang Arif. sapa Kang Arif Kang ya Arif. kan munggah Oke, beri. hari ini hari ini hari yang kau tempuh bertambah 1 tahun usiamu bahagia kamu bukan dan cincin bukan seikat bukan aku ini suka taruh hati bukannya pelit atau tak mau modal dikit aku beri padamu doa tulus hati semoga Tuhan melindungi kamu serta mencapai semua harapan dan cita-citamu. Mudah-mudahan dirimu berbahagia sehat selamanya. Ya. Beri. Ayo. Nyareng iki aku ora penak. Ini kan ulang tahun, sabar saya ulang tahun.
yang keberapa Ayo tahun. aku ora penak. Ora. HP ini diamanke sik dulu Mas Asri. Dengan pemirsa Kang, sehat, sukses selalu. Aku wis ngrasa. Ya kuwi. Bang, Nek Pak Jayoko silakan. Kon ngapunten niki. Sesuk sotek. Aku ora ulang tahun. Iki yang berbarengan karo wetone dalange Pak Purbo. Loh, Ibu Paing Alhamdulillah. Ora. Hei, Ini barang. semua pon. Jangan minggu paling sopo. semakon iki gunung kemukus. Mulang wis wakon rono. Papan kopi Ari pulang tahun ke pira lah. Pas lah apa? Lagi monggo. Semua pon. Aku wis kudu gelem enek ngene iki. Niki derek Pak ya. Apa? Niki nembe toyo. Oh, ngono. Niku nate tahun pinten niku terus tahun pinten niku kula niku digawe abahe ngitan le latihan. Ya nopo ra enek job kok latihan ngono. Nggih pas tanggal ulang tahun kula. Adalah saya nyopir niku adik kula Yuli niku. Ketoke niku pun kencan semayang. Terus saking Seragen niku wis saiki kok nek nyopir iki dhisik ora tau kok. Nek yen ana BBM-an niku lho ora tau nyekel HP, ora tau telepon kok dengaren. Lah niku di dalem dinakai Medion niku diparkirke kula medhun niku terus Yuli niku mundur wet cepet niku. Lah niki digrocok ing dalem pinggir niku nggih ndok gosok nggih. Tepung, barang. Nate ngoten niku kula nggih. Niku sedanten murid-murid ngoten Murid niku. sedanten. Manten-manten biasa ditumbasaken sepeda motor. Nek nggonku ora mengko ulang tahun kok. Nek canakal ngono to. Lah sing lanang sing bayar kurang 50. Taleni cempluke kali. Tapi menungso iki koordinator dagelan kok abrek Loh, tapi kalau ini saya niku gongsi pacae. fungsi pacek fungsi lha kok boneka cilik-cilik aku ditukokne nek sak kol tepak iku matane iki saya ini sik boneka jaluk kok piye kae iki nek labu Nggih, kembangkan matur nuwun sanget sembahku. Ya selamat ya Mas Arif. Matur nuwun. Nah, kowe pengen tak hadiahi apa kowe ngadiahi aku? Ampun. Ora aku ki minta takon, kowe pengen tak hadiahi apa kowe ngadiahi aku? Nggih, nuwun. Saestu sembah nuwun ingkang sepindah Abah Hiro ning saking Medion menika estu menika janipun kula menika namung badhe ringkes kemawon mboten. Mulai kalau semantan sampai dawuh ya sedo era poetan wis nggo supun sedoyong wau niki pun medal pecel niki nggih Medion. Lho siang niku dugi sak truk nika pecel niku. Ini. Dadi saya gak kula tak critorin, Mbah. Ampun diperdol yen iki. Iki serius niki cerita napa enten nih. Terus kula niku Brebes milih kalau saestu. Brebes milih ngene, Bung. Iya. Nah, nanti yo diparingi pecel sak truk aku ora dadak pesen catering ngono. Nah, Ngirit Gini lho, Pak. Iya. Dikenah nih. Apa meneh sesuk tak kei anu iki tak gawane pecel sak truk. Dadi kan ngene iki mindul gawe nih. Kami dundawin. Wis saiki ngene. Iki catering urusan sampean. Mana iki pecel sing separo dibalik. ora masalah le Kene iki bisa. oh karepe kateringe aku Iya. balak enteng kowe cinta tanggapan ning Demak karo aku campur sarimu campur sabu satu Islami lagi tak panjur Islami engko sing saged nggo iki bangsamu ini iki jowo endoh Ora tau menang. Tau menang awake dhewe karo Nggih, matur nuwun iki Pak, niki Nggih. kanca-kanca niki riyen nggih anak-anake Pak Ibu nggih kados Mas Yogi, Mas Heru, Mas Teguh riyen nggih mriki dados niki boten sinten-sinten dados Keluarga. nggih keluarga piyambak atau wadah cerita piyambak-piyambak ya. Menurut saya jadi keluarga presiden iki ada cerita-cerita lucu dengan beliaunya niku mesti enten. Apa boleh beli dari sini? Gua niku pun
Ini ku nek bibar wayangan ngoten nggih. Mas Yogi, Mas Heru. Enten setunggal melih jane adike Mas Heru, Mas Doyi niku. Sing derek Mas Sigit niku jane nggih enten cerita-cerita lucu nek. Doyi ra iso teko, mau timbul tak tekoni. Sebabnya Bul. Dadi ku Doyi ning ndi boten saged dugi penataran tempat. Aduh, mungkin bagianipun sembah nuwun sanget, Pak, Pak E. Nggih. Sembah nuwun sanget, ampun. Paring donga menika bukti katresnan panjenengan dhateng Bapak Ibu. Niki nggih namung saged kula ngaturaken panuwun. Bungi tak percaya ingkang tebih-tebih seminggu dereng wangsul antar kota antar provinsi niki nggih. Allah. Kaya laris-laris. Ya, kuliah tenan lho, Lampung, Jogja, Bromo, tadi pagi sama Bu Gubernur Jawa Timur, terus ke sini. Lah aku ora. Mulai jeng-jeng ngapain Senin. Nah, siapa ning dia? Syukur. Wis iki kok sampeyan di kursi-kursi niku ngantos-antos lho Pak. Acara ulang tahun ngeten iki pun ngantos-antos. Oke, enten ugi kembang api niku nggih mriko-mriko. Suwek. Kalau ini wonten lho penonton disetrum kalau ini. Nggih. Saya itu nih. Nggih, ngaten Pak. Wes ampun kok cumercon ampun. Musuhe momen sale. Ampun. Apa? Wis ah. Bocah sing percon lho. Wis saiki tengah wengi kok cah cilik iki aja dador-dador. Apa iso loro iki cacat. Kodhe iki enek. Aku yo gumun dagelan kondak ya Allah. Gosi pacen. Halah, aku lagi ini CR ngoni tukang isu kulup iki kok mulai ning Blitar. Sing kok wong sampean lebokne niku pecel saestu pecel kulup timun niku teng mobil. Sak kerdus ya ampun apa kok apik men aku digawani apa. Lah kok kulupan pun bosok. Jadi kowe kerobot. Pendopomu tak cat ireng somben. Ora masalah. Pendopomu tak cat ireng. Berani berbuat, berani tanggung. Sanapa kula tumbas Jatayu saking Bali niku lha kok teng marwa Medion. Lah kaya apa tak cukup Jatayu Garuda Bali. Ukir ya. Kok iso nyeneni aku piye cakemmu? Lho lah iya to Pak. Lha wong ning ndopo tak kene kono kok iso tekan Medion sapa sing harus sampean. Lah aku kok cukup. Mobilku lho mlaku dek miber. Aku melu Pak Yun, aku melu. Cakemmu. Kowe kebangetan iki nek gebyok Mas. Gebyok ku ngomong lawasan arep yo ngerti. Nyuwun gebyok yo nek loro. Iso saktek diko kabeh. Malah omahku rene apa-apa isis. Lah itu niku. Gobyok 20 meter bayangno. 12. Pasar lho. Wis jane ya Garuda mu. Lah jahit mesin jahit kaos. Iso roro nang kono jarine yo nek gawe kaos nang kene lho. Saubras lho. Aku wis diancam. Ono sore nek tentreme kuwi tak karo aku rene tentreme. Memang harus perselisihan. Sadirono. Iya. Kayaknya urung enek usul gawa tas. Kalau itu tasnya digawa. Lah kok ning ribet diyun. Tasnya digletak. Dul. Iki satu tak lewat. Tak cekali kodok 6. Debak tak lebone tas iku. Gawa mulai ning Tuban. Dibuka ya bracin to. Pengen kok piye cacah kuwi. Pengen ngomong aku kowe. Tasmu lendele ning iso iki ku watu tok iso. Nek gawe masalah tekono aku. Wong almarhum Dipin iki nang gowo pipo. Wah, kene iki. Gareng tak sikil makdel. Dilungi aku. Tak golekne remason. Harus tim cangkeme tak bodoh. Dilakep.
Nek nandur iki jare unduh lho, Pak. Nggih. Aku ya Iki tau unduh. Lah kene niku wau. Gebyok kula beto. Oh, iya. Napa-napa kula beto niki wonten niki incipan kula tesih setunggal iki. Apa? Wonten pokoke wonten kajeng niki tesih. Gede-gede. Oh, kowe mok kok Broto itu tenan. Penangsan karo Hadi Wijaya. Cagak untuhan ing dhuwuran digawa. Matane kene arep nepi angel erem. Tukang rapi. Lah iki tiko tenan perkara katring gampang. Ya tanggapan Demak kuwi Demak pola pawan campur sari. Biyen Demak, makan. iya. Oke. Wes Wes. arep kondang sare elik dan saleno. Ribut. Angin kok. Niki, Pak. Wonten anu Apa? Gusti Benawa. Masane iki. Saiki kon Nggih, dawuh. dawuh mawon. Kok terakhir parade joget serampat. Pelok ra ya enak. Terakhirnya jam piro iki akeh separo mainan lho. Lah iya wong lakon kuwi kok ndak muswa bar ngono. Ah, kale enak. Iki nek Mas Purwo iki mulai yang paling abot tak urut. Nek ditangkap Pak Prapto. Baskara Jaya rekoso. Lah nyapa to, Pak? Apa campur sayur sampai jam 3. Baru Pak Dukan. Monggo Gusti aturan. Nanti. Turuk. Cukup dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan dan rahayu. Dumateng sedaya para sami rawuh. Kula secara pribadi, Secara iya. Enggak. Ibu. amargi keluarga Mas Harim ngaturaken ngajeng panggung ing tanpa pindah. Awit raos panjenengan sedaya sanes kasawi namung nderekaken dedonga wonten ngarsanipun dhateng Tempur Bentat Gusti Tempur Bengkawasa anggenipun panjenenganipun Ibu Yatmi sekalian utawinipun Ibu Yatmi presiden kondang segala zaman ing sampun kapundhut wonten ngarsanipun Gusti Tempur Bengkawasa genep 100 dinten. Mugi-mugi alusipun panjenenganipun Bu Yatmi tinampi wonten sanipun Allah Ta'ala manjing kasuwargan sedaya kasaenganipun saged tinulat dening para junior-junioripun. Kula tepung kalian Presiden Bu Yatmi menika sampun kawan dosa taun langkung. Wiwit beliau menika masih berbadan kecil, masih langsing. Wekdal menika beliau menawi boten klentu derek dalang kondang saking wilayah Klaten sakmenika sampun boten kersa dalang asmanipun Ki Sayaka Gondo Saputra Atma Jonegoro. Iki napa RT ini muda. Iki napa RT ini muda sakit. Menika Sambutan. menika sejarahipun kula mboten mangertos rumiyin derek Pak Sayaka menapa Ki Nartosabda rumiyin. Sangertos kula sasampunipun kaliyan Ki Sayaka Gondo Saputra Bu Yatmi menika lajeng dipun ageng regengaken dados Swarawati dening Ki Nartosabda Condong Raos. Dados rumiyin menika menungsanipun. Tepat sekawan dosa tahun kepengker. Sekawan dosa taun kepengker nalika kula tasih umur pinten-pinten nggih kalih dosanan. Kula malah nggih pun danuti Nggih. dados
adikipun Mbak Yati. Kula malah saderengipun sebelum Masehi. Sasampunipun menika panjenenganipun lajeng nderek Ki Ageng Anom Surata Labdanegara. Sasampunipun nderek Ki Ageng Anom Surata lajeng nderek Suwargi Ki Ageng Mantep Sudarsono. Sasampunipun Ki Mantep Sudarsono lajeng nderek Ki Gedhe Purbasmara. Wah, Menika yantunipun ingkang asta dalu menika. Ngantos sak sedanipun leres. tepuk tangan kagem Ibu Yatmi. Wah, selawe tahun atau 30 tahun lali aku. Beliau memang presiden ingkang mumpuni. Wah, ngomongane nek nggih pekliran garap dile cak-cek. Kangge geding ya terutama mempunyai suara emas. Dan jarang lagi ditemukan presiden-presiden baru yang mempunyai kemampuan semacam beliau. Mila nalika semanten Gusti Benawi kita kaya menguasai gitu ya. Jane ora. kula usul dateng isi Surakarta. Bu inggih panjenenganipun Ibu Suyatmi menika dipun dadosaken dosen Wiraswarawati dados dosen sinden wonten ing isi Surakarta. Nanging gandeng panjenenganipun nalika semanten sibuk dan diisi juga sudah ada guru-guru yang lain. Mila panjenenganipun cekap ngajar siswa-siswa secara independen. Nggih. Dalu menika mboten gumunke Mas Purba. Nggih. Panjenengan tak taos iki gedhe saiki sareng sami kalian Mas Yoto. Matur nuwun Ki. Gedhe Purbasmara amargi menapa? Kula iki Ki gedhe liyan jenengan. pengen iki ya sok gedhe sok alih. Boten amargi ngaten. Kemampuanipun sampun di atas rata-rata, mumpuni lebih daripada dalang-dalang yang lainnya atau dalang-dalang junior. Terus nomo panjenengan pantes menawi menyandang asma Ki Gedhe. Nggih, mangke menawi radi sepuh malih, kula gantos malih Ki Ageng. Nggih, mangke yen pun urut kasedan jadi kula ganti melih. Sing bejo iki pengendang, sing bejo pengendange Pak Mantep. Napa niku? Ini kok gede banget Gus. Nggih. Nggih. Mila dalu menika mboten aneh ingkang dipun asturi nggih wonten dalemipun Ibu kalian Bapak Sarjono menika panjenenganipun Ki Gedhe Purbasmara SKLMGU. Dalu menika beliau kajawi dipun derek Ibu Yatmi, beliau juga dalang yang luar biasa. Ibu ini seorang dosen di isi Surakarta. Dan yang datang di sini juga bukan orang main-main. Ki Mantep Sudarsono Suwargi, Ki Ageng Mantep Sudarsono, beliau menjadi empu paripurna bagian pedalangan. Ada yang belum tahu di sini bahwa ada empu yang lain, namanya juga empu paripurna. Namanya Ki Gedhe Kirun Haji Sakirun, tepuk tangan. Ini jadi beliau sudah diangkat oleh isi Surakarta menjadi guru besar, menjadi empu paripurna. Inilah Sakirun. Ini ora tenan iki konangan boda dadi geger. Panjenenganipun dinobatkan menjadi seorang pengajar dagelan seperti yang diceritakan tadi. Terus ngajar dagelan itu jauh lebih sulit daripada ngajar kerawitan, ngajar dalang dan lain sebagainya. Lebih sulit gitu. Lebih sulit karena kalau orangnya itu tidak mempunyai bakat dari dasar, tidak mempunyai talenta dan kemampuan olah pikir yang tinggi, sangat sulit. Jadi seorang pendagel atau dagelan seperti Cak Kirun, Cak Percil, panjenengan sudah tahu sendiri kualitasnya. Nembang apik, joget istimewa. Juga itu Cak Slentem, kita wonge krempengnya gitu, suaranya menggelegar. Niki nggih kados buyat. Nggih. Nek garapan cek. Nggih. Niki Bang Mekar cek. Kredit Bang Mekar. Detail niku lho Bang.
Menika inggih jebolan didikanipun saking Legiun Cakirun. Termasuk beliau ya ini. Mas Percil itu hampir 12 tahun. Nggih. Terus mboten kula ngomong ngagung-agungaken asmanipun Ki Gede Kirun. Niku mboten. Beliau memang luar biasa mendidik dagelan-dagelan yang sekarang jadi dagelan kundang semua. Ya pada prinsipnya dagelan itu memang harus orang cerdas. Nggih, bener bener. cerdas wis saged. Kamu ngerti sok nggih? Jo kritik, jo kluthuk. Itu dari beliau juga. Terus apalagi itu Ya Yogi itu termasuk jadi orang. Kuwi dadi berberani. Berberani togo. Badan Cak Yogi itu mempunyai talenta sebetulnya mungkin karena beliau sekarang belum mempunyai pasangan yang cocok. Iya. Mungkin yang mempunyai Pasangannya pun enten Dik, ning Payu Demeo. Kali ngapret Dukrau. Besok lagi karo aku supaya itu karo aku tidak dilarang. Gelem kok Mas Yogi. Dek garek ku sampe kok. Dilarang menika didukung oleh para niaga nem-neman. Ini sebagian sarjana lulusan dari isi Surakarta. Komponis kabeh niku. Ini semua penggamel-penggamel, penabuh-penabuh, pengrawit luar biasa. Tepuk tangan kagum pengrawit dari menika. Ini boten main-main. Boten main-main, boten tahu salah kok iki. Marahi jak sepel Percil kok. Luar biasa. Tamunipun ugi antusias Mas Purbo. Nggih. Ngentosi wayangan Bobi mangke ngantos paripurna. Dados pemarwipun para-para ingkang sami. Sik to aku kok mbok jarene kula niki ajeng bacutan teng Drajitan. Bacutan nang ndi kan kok nang Drajitan. Lho saiki lho umume lak laku loro to, Gong. Ah, iya. Kaya bae ndek-ndek. Sampai piye bondol wis gagal wis. Mas Purbo, Pak Sayoko ini seorang dalang senior dari wilayah Klaten, tepatnya dari Dolotundo. Beliau selain pakar dalang, wayangan istimewa, top, bahkan kepraan kaki. Wo bantere pol lho. Niki boten wong banter. Sampai sekarang belum ono sing madani. Tenan, nek umpamane iki nggon umum takon praktekke. Ini Pak Sayoko, kebetulan beliau juga menjadi seorang pelawak. Wah, niku. Jadi dalang, jadi pelawak. Ini Ki Sayoko. Mula diwet-wet. Nggih. Disuwun muga-muga yuswane panjang. Leres. Wah, nek pancal banter kok. Lho Mbak Yu ngantek anu ku mau pancali ya. Ora. Ngantek gerak-gerakan dhisik. Nggih, luar biasa ini. Terus lalu menika Mas Arif Bintang sing putri ora nek to, Mas Pak? Arif terus Ora nggowo. kanca-kanca ingkang sami. Bintang putri ora nggowo. Wonten dah garwane Mas Kangko. Wah, Terus top anak kula wedok Deni. Menika dalang-dalang kata ingkang sami rawuh maju. Garwane Mas Percil wonten. Lajeng dalang sing Lala rambutipun wong separo. Sinten? Mas Kleng, Ki Sri Susun Wah. Kleng. Ya Iku ampun. nggih rawuh. Bapak. Kula undang mriki. Oke, kersane munggah panggung, kersane nyumbang lagi tansah lagu, Dik. Nggih. Monggo Mas Kleng. Kleng kuwi nggoleni Kleng. Lala Atila wonten, Deni Kertianti wonten. Menika dados kula Mas Purbo, Pak Sayoko, Cak Kirun, lajeng ingkang rebab iki Mas Suryanto ini satu paguyuban. Namanya Pada Suka. Yang saya dirikan tahun 2004. Setiap tahun, setiap bulan puasa nanti mengadakan pentas. Jemben kan enten di. Ada, Oh, ada. pasti ada. Ya. Rolas Pak. Yo kokean. Rolas titik. Dan Mas Bobo ya ada satu dua tetap ada salah satunya mungkin kita menghormati sesepuh kita termasuk penasihat
nasihat kita Cak Kirun nanti ada di Madiun ya Cak Kirun. 1 di Madiun, 2 di tempatnya Sawu Jajar kandangnya Mas Kondang Sutrisno, yang ketiga tempatnya Mbak Tarok. Langsung tak salami terus. Mbak Tarok. Mantan Bupati Madiun. Jadi siji gone Kirun, gone Mbak Tarok, terus Sawu Jajar, dalemipun almarhum Mas Kondang. Pak Yoko ora mundur, Pak. Boten. Lah Mas Yoko jangan dibujuk. Ojo sok ngono Mas Yoko. Siji pasti loro judo telu kabejan iku kok. Ayo seperti sih. Men men. Semua berkontribusi. Semua. Ini kersane ningkat peda. Nggih. Iki Mas Tungklek kersane bowo. Nah, amarga dia punya suara emas. Dan rekamannya itu sudah menghasilkan ratusan juta bahkan mungkin miliaran dari royaltinya. Iya, tadi bukan main-main ini. Wah, aku ya ora tau jajake. Seorang dalang kondang, seorang pengarang lagu, sekaligus seorang penyanyi Dan seorang pemancing. Ya, oke, ringan saja. Oh, kalau baik dalala. Lalati. Oh, arti dari ini ada. Ayo, oke. Saut lagi. Sajroning